isuk kembali ning lab wong Jawa. Video keseharian lah intine, pokoke ngono lah ya. Saiki posisi posisi nggodhog banyu. Godhog banyu sik karena persediaan air entek pisan. Wayang godhog. Persediaan air iki. Dadi wayahe merebus air sik manualan sik. Kita masih menggunakan ning pawon ning luweng ya guys ya, dengan api dari kayu-kayu ning mburitan omah. Iki sik entuk saitik. Nah, jadi kita main 2 ronde. Terus karo iki wis cukup kaya elek karo iki. Masuk wis pokoke. Menunggu air sampai umup atau sampai mendidih lah ya. Oke, sekian update vlog video kali ini. Jumpa di episode selanjutnya.